Nggih matur nuwun wekdal ingkang kaparingaken dhumateng kawula. Matur nuwun dhumateng para pangrawit ingkang sampun hangarsani tumraping acara menika. Bocewe. Jumlah nganggo kaca ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula wangsuli malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap tenan. Nggih, mugi awit saking Syekh wilasanipun Gusti katentreman, karaharjan lan dugi kabagyan tansah tumantuk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Kunjuk dumateng para sepuh, sesepuh aji sepuh, lan ugi ingkang kasewahaken
wonten saklebeting paguyuban trah simbah kartoyanan ingkang sanget kawula hormati. Lan ugi kunjuk dumateng para keluarga ageng trah simbah kartoyanan ingkang kula hormati ugi lan ingkang sanget kula tresnani. Dene kawula ing mriki badhe ngaturaken menggah urut-urutaning acara, nanging saderengipun sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngaturaken puja-puji lan syukur dumateng Gusti Allah ingkang murbeng dumadi awit saking berkahipun ingkang kaparingaken dumateng panjenengan sedaya kula satemah kula dalam panjenengan saged makempal manunggal wonten ing papan menika inggih papan Kyang Sepuh kawula Simbah Darsawiyono sak kula wangsa sedaya mangke kawilujengan. Lan ugi mbok bilih kula wonten ngadeg wonten ing mriki nami dawuh saking kendhanipun Rama Mas Marsudi ingkang kapurih nderekaken menggah acara alal bihalal secara prasaja wonten ing rikala dengan punika. Badhe samangke anggen kula ngaturaken menggah titironjene paiwahan menika wonten kekirangan saha tewon tentu kawon kula nyuwun ageng pangut samudra paksami. Lajenganipun kula ngaturaken matur nuwun dumateng para perangkat pangrawit ingkang sampun sakala sampun hangarsani tumraping acara alal bihalal sacara trimen wekdal sakmenika. Lan ugi dumateng Mbah Triyono ingkang sampun nyengkuyung tumraping acara wekdal menika. Boten kesupen ugi kula ngaturaken ageng panuwun dumateng brayat ing mriki inggih brayat Simbah Darsawiyono rujuk kalian Mas Marsudi sak brayat ingkang sampun nglonggaraken menggah papan lan sedaya sawukawis punapa kemawon kangge nyekapi tumraping kabetahan acara alal bihalal saha trimen menika wonten ing rikalibangan punika. Mugi Gusti tansah mitulungi dhumateng brayat mriki lan ugi tansah berkahi dipun gampelaken anggenipun sami pados pangupun buku. Lan ugi boten kesupen kula ngaturaken panuwun dumateng Bapak Ibu samudayanipun keluarga ageng trah Simbah Kartoyanan ingkang sakmenika kersa ngrawuhi menggah acara halal bihalal secara prasaja wonten wekdal sonten punika. Dumateng kewala kula lajeng kemawon badhe ngaturaken menggah urutaning acara samangke menika wonten 6 perangan. Dene ana sepisan pambuka, angka kali sebagai sambutan, angka 3 pasugatan kesenian Jawi ingkang arupi nggih menika kesenian Jawi gaduh-gaduh. Lajeng angka sekawan wawasan ikrar alal bihalal. Sasampunipun ikrar alal bihalal kelajengan kiwala angka gangsal sungkeman utawi salam-salaman. Lajeng angka 6 menika panutup. Dumunten kiwala kangge mbujung wekdal karana wekdal sampun ndungkap tabuh gangsal kirang sekedhik. Sumangga acara alal bihalal ingkang prasaja menika kita wiwiti
kanthi pambuka nggih menika kanthi pandonga pambuka manut kapitadosan kula sami sowan-sowan. Sumangga pandonga kawiwitan. Pandonga kacekap. Matur nuwun dhumateng Bapak Ibu Kang Mas Adi saderipun ingkang sampun paring pandonga. Mugi menapa ingkang kita lampahi wonten wekdal punika acara lekasan ngantos dumugi pungkasan samangke awit saking pandonga panjenengan sedaya saged lumampah kanthi prayogi namung awit kersanipun Gusti Allah piyambak. Amin. Teman-teman kewala kita lajengaken acara yang kali inggih menika sambutan lan ugi pambagya harja kasukawilujengan. Pramila nyuwun gungan dumateng Bapak Purwo Rumeksa swasana wekdal kasumanggahaken. Monggo. Katentreman, karahayun, kabagian ingkang maligi saking Gusti Kang Agung. Mugi tansah wonten ing kula lan yen sedaya. Matur nuwun dumateng Kadang Pranatacara ingkang wekdal menika sampun paring wekdal dumateng kula. Ingkang sawetawis saged kita ginakaken kula ginakaken matur minangkane pamundhut kasepating ajeng dawane dobel kuwi mau pambagya harja karo sambutan dumateng pengurus paguyuban Trah Kartowiyanan ingkang hormati dumateng kadang-kadang kula mbakyu-mbakyu adik-adik keponakan putu buyut sedaya saking Trah Kartowiyana Trah Eyang Kartowiyanan ingkang hormati suwantun ugi dumateng Kadang Pangrawit. Pangrawite ya saka Trah kabeh iki. Kosalo ya ora. Ingkang sanget kula banggakan. Sederipun kula matur mugi mangke atur kula wonten kalap suling. Kalap gangsulipun kaya pangapunten. Ingkang udan menika kula inen makili ingkang gagon dalem nggih menika panjenenganipun anak Mas Marsudi sarujuk Mbak Yu Darsowiyono ingkang supados matur sawetawis wonten ing asta penyang sami. Ingkang sepisan panjenenganipun perjalanan niki nggih menika panjenenganipun anak Mas Marsudi sa rakyat ageng boten supen ngambali ngaturaken sugeng dumateng karawan penyan sami ingkang kalih
Bebrayat mriki sanget ngaturaken agenging pamatur nuwun dumateng para kadang-kadang Mbak Yu, Ade, ponakan, putu buyut saking trah ingkang Kartowiyono ingkang medal menika sampun pareng rawuh wonten papan menika sejatosipun nglaksanakaken kegiatan rutin pepanggihan ing wekdal menika ugi wonten sambatinipun nglaksanakaken halal. Semenugi ngaturaken panuwun ugi dhateng kadang-kadang pengrawit ing wekdal menika ugi kasuwunan bantuan emangipun utawi ugi ingkang sampun kalaksanakaken inggih menika mangkrawit Leningan emangke ugi dipun dawuhi nabuhi gaduh-gaduh kelingan gaduh-gaduh ning Telaga Batu biyen gaduh-gaduh. Jadi tahun ini yang kami kalau tinggali sedaya sampun seragam terah. Kami ngriki kula ugi sebagai penasehat mungkin derek bingah dan ngaturaken dening panuwun dumateng seksi pengadaan barang mliginipun pakaian trah yang sampun kita nggih menika sedaya. Jadi saya jingipun pepanggihaning dalem menika kamligikaken tinangka kangge halal bi halal. Apura ing ngapuran. Terus kadang-kadang kula ingkang agama Islam mentas puasa sebulan laminipun. Lajeng mawah wonten ing dinten ageng Idul Fitri. Terus sebulan laminipun sami nglaksanakaken puasa. Terus puasa menika tersipun ngerim salah penting penggalih nuju dumateng bab-bab ingkang prayogi ingkang langkung sae. Pramila saestu menika kamligaken wonten ing wulan menika Syawal terus kita sami ngawontenaken halal bihalal inggih menika apura ing lah menika wonten sampunipun inggih menika kalepatan utawi dosa. Sinten ingkang boten promosi lepat gadhah lepat astunipun kita sedaya menika titahipun Gusti menika mboten wonten ingkang sampurna. Wontenipun lepat wentu dumateng sesami. Lah sumberipun nggih menika sumberipun kekelanjuan sumber kalepatan sepisan wonten muno-muni tindak tanduk tingkah lampah sumberipun menika iki wonten ing batos ngrasani sing murape ngrancang ala mila biasanipun wonten ing pisowanan Idul Fitri nyuwun pangapunten mbok menawi wonten lepatipun nggih menawa lahir lan batos. Lahir menawi lahir dipun wiringaken dipun raosaken piyambak kok muni tingkah lampah iki menika satara lahir. Lah nek batosipun jenenge batin aku dhewe ya ngenah. Ingkang ngraosaken panjenengan. Oh iya, aku yang ngerasani Pak Polas
orang rasanya ora apa ya dosa aku batin jadi ngerti-ngertos namun panjenengan ya mbak pramila saestu prayogi sangat saya sangat amligiaken wonten ing wekdal menika kita sami ngawontenaken apura ing ngapuran semoga kita sami nariti sang kita sami kula kinten kathah kalpatanipun langung-langung menika wonten ing brayat kula piyambak menika opah klerune wae ya aku sing luput aku malah ngoten ya aku sing luput biasanipun kula mung ngaten menika supaya nek rampung dipun wis sami bisa ngalami menika wonten salping brayat menika kira-kira yang mungkin renan mirip lagi kira-kira lho niku terus lajeng mengurangi bicara seorang ini keliru luput agak dikurangi bicarane ini nek wis pengos tuwa cara kula lho sebabnya saya tuwa iki lupute saya akeh pamela saestu prayogi sanget dalam menika kita sami badhe ngalahaken malih halal yang mangke dipimpin dening sedherek kita Dek Suradi mobilnya atau belum perlu panjang lebar terus sedikit nyambut aku cerita sidik karena tesih aturane tesih kathah wonten lepate ngatur kula nyuwun pangapunten masalah wekdal kula maksulaken dumateng kadang kanarta cara pepanggihan ing sang menika matur nuwun nggih matur nuwun dumateng Bapak Purwo Meksa ingkang sampun paring pangandikan iki pangandikan panten sekala wau ndadosaken pelajaran tumraping kita sami. Denggam kewala acara salajengipun menika angka 3. Menika wonten pasugatan kesenian Jawi nanging kaselingan langkung rumiyin menika gending Ibu Pertiwi dumateng para pengrawit kasumanggaaken kali dumateng para bapak ibu menika wonten samping menika wonten pasugatan sinambi midhangetaken gending sakala wau sumangga panjenengan sedaya sami kacosan pangunjukan saudaraipun monggo dipun kersakaken mendhet piyambak monggo Pak Tri menika acara damel santai mawon nggih nggih cocok
matur nuwun sanget dhumateng para pakaryan. Lajengan kewala acara salajengipun inggih menika angka menika pasugatan kesenian Jawi. Menika pasugatan kesenian Jawi gado-gado ingkang wijil saking keluarga Trah Eyang Kartoyanan. Pramila dhumateng para paraga wekdal kasumanggaaken ingkang samangke mendhet judul kanthi ira-iraan inggih menika lairipun Siswaya. Kacamatane ya ora. Wis ora nganggo larasan apa-apa kok. Nganggo sambung. Aku manut. Godhong tela godhonge sukun, trah Kartoyana muka sami rukun. Kembang suket dipangan walang sirahku mumet kokean ora kapokmu aku ngene kok. Ayo Aku tak iki kok jarak-jarak dhewe iki aja nyebut pakku kowe iki senengane sila kok. ayo ping biyen kae Biar piye wong anggere katoke dipeme ngono ki ora lempet kok
Ayo ping pisan pindho, aku ya ora terus-terusan. Mergo anu kok. Mergo kahanane awake dhewe iki ya seprono sepele leh ndek karo kowe iki ya wis rada suwe. Kok nganti anak-anak limo iki ya wis ora kurang suwe to kowe. Ayo aku ngerti nek jane kowe iki terus karo aku, Pakmu. Iya. Anak-anak nganti limo kowe iki sok blayang ae rono-rono kuwi lho anggere ngetokrake aku jane ya cemburu. Yalah, kok mu tak critani. Lah iki mau bengi bar tanggapan kok agrong kok iki. Kok agrong tekan Malang ki malah bane bocor. Ya lah aku nyurung karo dapure waris iki nganti tekan dompal. Apa kowe ra mesake nek aku nganti gedalane kaya ngono. Mau ki kebanan ki kowe iki gandreng ora mau bengi. Ya nek aku mung serba bisa sih. Aku mau didapuk warok ya ijo, didapuk rol ya ijo. Iki lalah mbakmu. Aku mau bengi iki di dapuk rol. Anu dadi Aduh. Iya, aku didapuk gandrung. Gandrung karo walik dheweke njaluk pangku. Lah dadi ana sing badiha iki mau pitara iki. Asing gede di pundak. Aku pundak. Alah, Pakmu wis ngomong sak karepmu. Penting ki anakku ngopeni anak-anakku sok ben dadi gede dewasa syukur-syukur besok bisa meluri kabudayan Jawa. Muga-muga iso nerusake apa sing dadi pakaryanmu iki. Wong iki meh bendina ki tanggapan ya mergo adile sing poso kuwi dalan karo aku iki mbok. Saiki wis duwe bebek kae ijo kae bojone mah. Ayo jeneng macet wae kok iki. Kowe iki lak bisa gak wanti-wanti karo Arsi. Mar, iki gandenge rekoso besok. Nah, wis duwe siji. Besok tak semen karo kono. Ayo ya sok aku sih jatuh kaya tak semene ning ngarepan. Oh iya, kowe iki kok ngono kuwi. Ayo. Ning anu Pak. Iki anu bocah iki nang endi to ya? Wong pirang-pirang dina iki anu lunga wae. Joget wae. Sing pas kok. Lah Pak Momone endi to? Ampuh mau. Hari. Hah? Lah jarene iki pamit. Nek runti mono pengen ning gone mbahne, Mbah Karto Druwono. Ayo yo met kene mau. Ada maksud di karo nani ning kebuan kok. Aku Ora blok-blok kula kalau ning tembak. Oh, ning tandae. Pas karo kat awan mau ora ketok kok kuwi ya. Anu, Piye? apa kuwi nek Ruti kuwi dolan karo Narti kono. Oh, karo Narti. Heeh, engklek mau Pak. Ani aku mesake karo Ruti. Tapi ya Nek kujine kaya ngono. Ya mesake to. Ani ya wis saiki wis mari ya, kan wis mari ngono. Akeh biyen rak dibakari lirang Pak. Iya, lirang campur ndok ya. Lah bocah kok kemek. Aku jape takon ya sakjane ora ketok tinggal nganti bae. Kok bocah kok. dan Jiwono boleh dulu. Ini kan sing akeh kok. Sesuk. Siap. Terus aku malah anu bapak karo anak kare cocok men. Lha pancen iki perkara maneh dijali pitik. Bocah kok ambek gletak kok merem. Ah iya lho. Aku kan saya iki kok ya keluar. Apa gletak nek sak deboke merem kok bocah. Matane ngono. Iya, saking ora boleh kowe kok. Saking penake tentreme. Ora jane kowe iki kok ngendi?
Aku ki tak itu. Ayo. Kowe iki mau ngene. Aku ki wis dukung karo bapakmu. Wis kae wis tak gaweke pondok jagung sing cethek diwurke bagiane Bagong lumpakmu aja tok mangan. Ya ora doyan sego jagung lho dapure Bagong. Aku ora doyan sego jagung. Nek ora digoreng apa kok ikambil kok ora dipangan. Ora doyan. Oh iya. Mula ya wis ora ketang piye carane kok mungkin nek tak golek-golek ning tangan beras nek madang. Ya. Matur nuwun. Ya piye kami anu macone nonton kanton gawe gawean kae. Oh ngono. Ya wis sakake karo dapurmu iki kok gak. Oh ngono to Kang Darso. Ya. Dapurmu bak. Ora. Aku ya gumun dengaran iki Kang Darso iki ning omah. Lah opo? Abri seminggu ning omah. Kan dudulmu meracot iya ning kono. Iya ning kono. Kan dapurmu gundulmu meracot kuwi. Lah ya Kang Darso. Aku wis para tuamu. Warsi calon bojomu to. Warsi calon bojomu. Aja kangkeng-kangkeng Darso. Oh iya. Saiki para tuwa iki dite aja. Oh iya yo kabur ya, Pak. Pak Darso. Kowe dengane ning omah. Heeh. Kowe abene lunga ae kok dengane sesuke Senin Pon berarti saiki Setu. Setu lagi. Kok aku bengi golek dino. Aku nyanggone Pak Nimangun kono jare liar mangku iso anu kemis pon. Iya. Bocah-bocah iki nek si Bagong ngene ngene ya wis taun. Heeh. Anak-anak dhewe jane iki wis kene nek ora diumpyak-umpyak ya kewong karo tambah tenar ora aku. Ning nek umpama tak anu ya mbok tak kandharane ya. Nek dapure Bagong karo Warsine udah juga ora mung setahun. Aku wis ngerti. Dapurmu nginjet kowe. Hanya wis sepi. Watune wis ilang. Nah, tekonono wong ngene lho. Lah ngono udah juga karo Warsine ora gur setahun. Ambakno kowe iki nek ning kene ge setahun iki. Aku lali. Piye to kok? Ya wis muga-muga kabeh mau tinemu ikan. Ayon, sekolah sing dulu bakal dinane apa? Kemis pon arep. Jadi kemis pon iki apa gimana karo Maji? Ayo iya. Selamat dino. Aku ora enek. Nek wong arep digawe iku masaku ki sedina ki mung kaya ora jam ki kok. Dadi awake dhewe kudu tata-tata. Ya ora saoke-oke wae, manut kekuatane awake dhewe, gane awake dhewe iki mau pengumuman menengah ke bawah, kadang entuk mliwet, kadang ora. Ya mengko ya sak gadune awake dhewe to. Ayo nek kuwi perkara anu ngekoke klambi, karo si Warsimu. Iki ya sakmane wae ora sakmene. Diutangi lho, sapine kae wis patekne gadok kae. Aku percaya. Aku percaya karo jenengan. Jadi saiki ketok ora duwe iki sak wayahe tepuke gawe iso. Ya muga-muga ya. Muga-muga ya, Pak. Iso kira kok. Pak. Pasti nang ndi to iki kan mongko ora ketok iki. Lah iki tak turu ya ora genah. Iki kan ora genah. Kawan ya ora, yang nang kebon ora arep apa nang kebon kono kok. Lah kamu kok ya wis aku sawu ya suwe ya wis ngene. Ora genah. Lah ngono ki maneh to kapak iki to. Wis. Ning aku mau ki ya kelengaran ning jaba ki ora ngerti kemliwete Warsi iki nyang ngendi ya. Cak ki nang ngendi? Coba. Iki to mbokmu. Si. Enggak ngali si. Lah kowe iki ya kene to, Dok? Kowe iki ya kene. Kowe iki ngopo? Ya iki mau piye to, Kok? Lah aku tak iki ya kena. Si, iki kok ngendi si? Iki kok ngendi to, Dok? Si. Lah kowe iki ya kene. Aku tak tidak ngomong. Bartekan kene tak ngerti kemarin supaya ngono kene iki sih. Kok ngendi? Aku mau ki arep madang ra dilawo, Mbok. Lah terus
mau terus nyalon desa dedebreng. Oh alas iya kan jenenge ya saking tresnaku karo adi-adi mulai ranti gerah-gerah rumseng ya ora duwe ya Ci kita rewangi golek breng karo ampal ane kowe yo gene Lah mau ki lah dedek ki yae rada kebanteran. Terus sing gigol ki akeh tenan. Iya. Terus aku mah gegulung ning sorban. Apa iki rasane piye? Kayak ngene iki, Mbok. Apa dipresake Pak Repto? Apa undang-undang juga kenapa piye ben gak kene. Anu wae. Nyang munggur nggone Mbok Parto Kembing. Ayo aja nurut. Aku rono. Iya, kowe rono. Ya. Ya, muga-muga ora suwet ya. Ya, nembak etune. Monggo anu kisi. Saking saninge lare golek kelawon ngajine kok. Wong ngandhep 7 sasi iki gawat-gawate, Cik. Iki rong 7 sasi ada 6 sasi rong benar. Lah ya punjul to kaya ngene manut 7 aku ki. Kayak mau ya sapa cedak sarean bareng to kuwi. Kowe lah kok gak kene sawan kuwi, Mbok. Piye to iki? Piye iki? Mbak mriki, Mbak. Oh, ini Mbak. Minggu mawon. Lewat, kenapa? Nyedak Mbak Parto iki. Iki nyuwun tulung niki. Anu wasi niku malah ngotene lara niku, Mbak. Lah piye to, Mbok? Mbak menawa kok kaya ngene iki jenenge lara-lara mung piye, Mbok? Jarene ndedeg, Mbak. Jenenge lara mangan iki tengen kok piye, Dek? Ada wong ya gerang sing ora duwe kok, Mbok. Lah kok film ten griya. Lah niku Romantis kok mboten enten gene Kang Daso pek bapak niku. Oh, bener apet tenan kok iki. Coba. Niku niku kono. Maksa barang nggih. Kene sih, niku kene sih. Dereng wayahe niku, Mbak. Bantal kae kok. Bantal kae kok. Nah, sing dinapak kene lho. Aku terus tenan kok kowe iki sih. Tak wiradate nek ngasih kaya ngene ngono. Piye? Apa bater-bater? Ngene kok, sing sampean dumuk ki apa? Anu, kowe mbok kok mburine kene kok. Nah, maju dhewe. Oh alah. Si. Tak tatane. Wis mangsa barang, Mbok. Lah wong umur basa 7 sasi kok ndase wis nang ngisor iki jenenge kepiye iki? Anu niku ndak napa-napa Mbak sampean dulu niku, Mbak. Motor iki rada banter ngono. Lah, niku piye kok niku? Sik tak benake. Piye Mbok iki, Mbok? Kake Mbok wis Kok sik, Mbok, iki sabar tak benake ya. Ya kontong-kontong, Mbok. Mergane iki wis ana kene, siwae iki nang kene. Nek iso iki dipernahke dibahas supaya iya. Umur dhisik, Mbok. Ya. Lah iki gak 7 sasi kurang to, Mbok? Iya. Oh iya. Wis mangsa barang ya, Mbok. Amin. Apa diganti? Ampun dironten ki banter, Mbak. Ampun banter. Aja banter, Mbak. Mbak, niku makliren kok. Aja banter, Mbak. Piye, Ben? Rasane harus Ben. Saya santer apa saya mundur? Piye? War. Saya mundur apa saya medun? Waduh. Wah, anak saya. Piye, Mbak? Ya, bejan-bejan, Mbok. Ya kontong-kontong kono mau. Iya. Tapi yang meneh wis tak irada. Pancen wis arep lahir. Kok anu ki, Mbok? Iki primo to, Pak? Lah iki malah kepiye iki?
Mbok. Piye to Mbok iki, Mbok? Sare. Lah kok meneh iki, Mbok? Meneh iki, Mbok? Ora jadi dong sasi malah wis ae. Apa kudu anak kulon. Wis kake, Mbok. Ari-arine potongan. Ono kenalan. Guru itu sak. Aku guru itu sosi. Ya. Ya iki mengke kate desa dalu niku terus pripun kula niku mengke. Ya iki kepiye meneh? Temene iki wis tekan mangsane pancen kudu lair. Kowe njaluk tulung karo aku, Gong, mau supayane jabang bayi kuwi selamat iki yo. Senajan to lair saiki, nanging iki bayi iki yo selamat sehat kabeh. Matur nuwun. Iki bayi iki nang mau itu, Mbok. Wis nek sini te purung. Ngertine ana, Mbok? Enek kucrut ning ijeh campur getih iki, Mbok iki. Kaya lenang iki pancen. Lenang. Oh, lenang. Anak mulia. Utuhku sing lenang wis dhewe ya, Le. Muga-muga besok iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya. Iki anu Pakmu. Piye? Piye, Pak? Iki, Pak. Wis percaya aku. Aku karo Bagong wis sekarang ku. Wis kancaku wis tenang ae kowe iki. Kene Pakmu. Piye? Ya, penting sehat ya. Sehat ya, sehat. Aku tak terki ya sih. Pegang. Lawan ono. Ayo sih, siwala aku sukai aku dia anak Lena. Piye ti? Lah piye mbok kuwi carane ngopeni piye, Mbok? Kuwi iki engko ya diopeni disekol nganggo banyu anget ngiwono ya tembus. Terus ketene mimi ya rong amatno dibatasi sithik. Iki ku lho wujud lambe ya. Nek anggere wis tak suwok engko wis meneng bayi iki sehat. Iki ya badhe kok kuwi apike dijenengke sapa, Pak? Iya ki Mbok. Iki aku bingung aku bokor nang apa-apa. Wis santai wae, kowe iki tenango. Menepno rasamu, tenangno pikirmu. Lah iya, baru Pak. Jokowan ngojeh sepasaran selamat. Kok jagongan nek kene iki jagongan. Gula sak tukaran duwe. Ah sing penting aku ngutang-utang kanca-kanca sing tukang ngene iki ngulem kok pae mesti nek kon nggih mangan cukup. Ngene kok. Manut to. Nek kaya krungu critane Tumbuk. Ngruwet karo Tumbuk kowe iki nek ya tau ngruwet karo Tumbuk. Oh. Kok ora ngono kita. Mbak, aja mirang-mirangke. Sing diragati lu golek dalan-dalan ngono wae. Oh iya. Nggih. Sing gampang nggih. Ah, iki apike piye? Jenenge sapa? Bose perkoler jeneng aku tak karo golek. Oh iya. Ning lair iki minggu bae malam Senin po. Senin 4 pon 7 ana 11. Wah iki apik. Bocah iki besok entuk kawelasan. Dadi lek ku jenengake sik dhewe nganggo aksara S. Sapa ya? Nabi. Kok sami Joko? Oh, Jebrol. Sarjana. Ya nganggo S. Sis waya wae. Oh iya Mbok. Sis waya. Sis waya. Muga-muga karan ya Le. Muga-muga karan sis waya. Sis waya, muga-muga Gusti amberkahi ya Le. Amin. Tegese kowe ngerti ora sis waya. Lah sing damel iki jeneng-jenengan ya ora ngerti to, Pak. Siswa kuwi tegese anak utawa murid. Iya kuwi setya
utawa bisa mulya karep ya kaya ngono dadi anak utawa siswa kan mulya nggih matur nuwun iki wong tuwa ora nek dikandhane malah melu obah lambene muga-muga iki sesuk iso dadi bocah sing utama iso mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Sik Pak. Lah umpama saiki nek jeneng desa iki jeneng iki mesti ya ana alias karapane. Iki sapa sing apik? Wah, nek karapan apa wong tuwa bandingan ngarapi putu ya ora patut. Ya gane aku ya kancaku akeh nek aku asline jenengku Supama jeneng Bagong. Dadi nek sesuai jenenge karapane bejo kancane korek. Sak karepmu. Ya saiki ngono. Bagong, Warsi, Karti karo Mbok Parto, Mbah Dukun. Iya aku gandeng iki yo matumpuk-tumpuk. Butuhku buat bayi wis lair mongko Warsi iki yo urung tak dadekke nganten mongko lek dadek kanthi jesuk kemis pon. Dadi iki yo miras-miras yo wis men ngrusoi tangga teparo. Ya muga-muga aku iso kuat iso nglakoni apa sing tak sedia tak jangka bisa kabulan kaleksanan. Bocah loro besok bisa atut turuntut anggone bebrayatan tansah pinaring ana rahayu wilujeng kalis dening Sang Bala. Amin. Gangsal golek rezeki. Amin. Muga-muga trah kartowianan tansah pinaringan jaya-jaya wijayanti kalis dening Sang Bala. Amin. Langkung masaken rumiyin panjenengan mangke saged nglajengaken utawi nirakaken wasan kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kepareng matur dumateng Bapak Ibu lan ugi sederek sedaya ingkang kaleresepuh kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi katur ing ngarsa panjenengan. Lan dumateng Bapak Ibu lan ugi sederek sedaya ingkang langkung enem lan sasami-sami kula ngaturaken salam taklim mugi katur wonten ing ngarsa panjenengan. Wonten ing dinten riyaya Idul Fitri punika kula ngaturaken sugeng riyadi kanthi ucapan taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi Gusti Allah nampi sedaya amal kesaenan kita ing wonten wulan Ramadan kabenger. Salajengipun kula ngaturaken sedaya kalepatan kula lahir terus ing batos kanthi tandesing manah saestu nyuwun pangapunten. Mugi panjenengan paring pangapunten dumateng kula. Mugi panjenengan paring pangapunten dumateng kula. Mugi ugi mbok bilih panjenengan kagungan kalepatan dumateng kula.
kanthi ikhlas yang mana? Kanthi ikhlas yang mana? Kula nyaosaken pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi saha paring magfirah dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Makaten lan semanten Bapak Ibu ikrar halal bihalal ingkang kaadane dening keluarga trah almarhum Mbah Kartoyanan ingkang saged kula aturaken kathah lepat saha kirang ranani dumateng penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun gunging samudra pangaksama. Aku lebih bisa menyenangkan pikirku. Aku bisa ngomong, melu ngomong aja. Aku jadi pak. Gusti Allah berkaya aku kabeh. Aku bisa sukses sembada. Semoga sakit kelacakan sana ibu. Semoga boleh romantik dengan sami sungkem dumateng tiyang sepuh. Dumateng Bapak Melas urut saking sisahkan dari kumati saya ngikutin ingkang sampun kacekap saged mandheg wonten sisihipun samangke sumados samangke saged sedaya salam-salam.
Monggo lajengan kewo buang tangis menika cetakan tangis bahagia. Mugi-mugi Gusti Allah kami sami jabai menonton terus kekantungan sudah kiranya umat kias. Gusti kantos dengan yang indah. Awit saking wonten sebab dinten riyaya Idul dan ingkang saya kangge apuran ing apuran. Mungkin mohon sedaya yang menika nggadahi kula semoga kesalahan pikiran yang besar. Sumangga panjenengan sedaya singkap dumateng yang sepuh kawula wonten ing wekdal apuran puniki.
Foto sik nggih kalender sok. Karo terus maem. Nyuwun ngapunten nggih menika kula saged nangis saestu. Mboten saged nahan nggih. Awit menika napa nggih ndadosaken jeneng manah niku penggalih nggih. Ari kala mau dereng saged salaman nggih tentang sepuh-sepuh nggih. Jumunten mangke saged supados Raden saking Budi Tarso samangke Bon. Lek narti wis no. Oke rono. Oh iya. Ingkang kula dereng saged salam-salaman semoga saged tindak ngalir. Nggih gumanti monggo. Suatu semangke saged walatin denganipun sami apuran. Kemarin matur dumateng Bapak Ibu saderipun katanggalipun Ki Adi Adistino. Diri dari kepareng mangsuli samangke katuran daru riyin wonten lepet Dur. Foto sik. Hasil seminggu sedaya mawon kaparingan jaharan kakersakaken rumiyin wonten lepet. Dini acara dal punika alal biasa prasaja sampun kacekap. Mbok bilih anggen kawula nderekaken munggah acara alal biasa wonten ing taun punika, taun 2009. Wonten kekirangan saged lentungan anggen kawula ngaturaken lan ugi awit saking cukup ing manah kawula lan pangertosan kawula. Tentu kemawon wonten kesalahan kekirangan kula tansah nyuwun agenging sabedra pangaksama ingkang tanpa pamindhan dumateng panjenengan sedaya warga trah tiyang Kartowiana. Mugi Gusti tansah berkahi lumantar sedaya pakaryan panjenengan sedaya swangsana. Matur nuwun. Jadi samangke sak sampuripun dahar undur panjenengan nderekaken sugeng sepindah malih kula ngaturaken matur nuwun dumateng Drayat Mriki nggih Drayat Simbah Darso sak kala wangsa awit saking wedalipun langsung samkawis punapa kemawon kangge nyekapi tumraping kapitan menika kawula tansah ngaturaken ageng panuwun minangka wakil saking sedaya brayat ageng trah Eyang Kartowiana. Mekaten ingkang saged kalataraken kundur panjenengan samangke nderekaken sugeng menawi ingkang badhe jagongan kasumangkaken. Matur nuwun.
Monggo Mak Mrin. Semoga keparang dipun paringi daharan kalih priyati mriki, semoga dipun kersakaken sak prayoginipun.